Naga Bertala. Mugi andadosna ing kawuningan sinuwun. Nalika semanten kula ayun-ayunan kalih para prajurit negari Ngastina, kula nyumurupi pelajaripun Alindra Ngastina Prabu Duryudana medal alun-alun pepengkeran. Melajar mawi titian duwi panggung geblas manjing wonten ing wana. Wah, jireh getih wedi mati. Ora sembodo karo ucape nganti kaya gluduk suaraning Prabu Duryudana. Ning nyatane ora tekan wani ayun-ayunan karo Rengganisra wis tinggal gelanggang colong playu mlebu ngalas. Naga Bertala wonten dawuh yen Duryudana mlayu wae ora apa-apa, Sengkuni cantekelen aturna ning ngarepaning Rengganisra. Niki ngestaken dawuh sinuwun. Nyuwun gesang sinuwun. Kula nyuwun gesang. Kula ngertos kula badhe kapidana dening sinuwun Rengganisra. Prajurit Ngastina sampun sami kepelajar Kurawa pados papan pendelikan. Sinuwun Ngastina mlajar manjing wana. Lajeng kula dipun cepeng dening Patih Naga Bertala kepareng kula cumadeng dawuh. Sengkuni wonten dawuh. Kowe jujur karo aku. Inggih. Dampar sing dilenggahi Prabu Duryudana kae dampar tiron. Panjenengan wujute dampar gading nanging kae dudu dampar sejatine. Wondene dampar ingkang sejati mapan wonten ing pagedongan pusaka, ya apa ora? Inggih. Sebab apa? Karena nata Ngastina menika mboten kapanjingan wahyuning ratu, mila mboten kiat lenggah dampar Ngastina. Saya tak takon karo kowe. Apa ana piyayi Ngastina gedhene pandhita nujum sing ngerti lan awas paningale sapa ingkang pantes lantrep lungguh dampar keprabune Ngastina? Nuwun sewu, menawi jalma wantah mboten wonten. Nanging Ngastina menika kagungan pusaka wujud dwi panggo ingkang mapan wonten ing Wantilan nami Kiai Antisura. Kiai Antisura inggih wujude gajah. Inggih gajah menika ingkang ngertos sinten tiyang tuwin jalma ingkang kiyat lenggah dampar keprabune Ngastina. Suwan wonten dawuh. Ayo aku derekno manjing ana ing Wantilan. Kiai Antisura menyawang karo Prabu Rengganisra, kira-kira aku pantes lan kuat apa ora lungguh dampar keprabune Ngastina. Menawi mboten kiyat, aku bakal ngenteni sapa wonge sing kuat lungguh dampar keprabune Ngastina. Lan aku ora bakal ngangah-angah ngejeki negara Ngastina. Mekaten sinuwun. Ya. Menawi tetelo mekaten namung kula ndederek. Namung kuatos sing manah kula menawi Kiai Antisura menika mangke lajeng badal Wantilan. Sinten ingkang badhe saged ngrangkani dhateng Kiai Antisura bab perkara kuwi ora usah dadak kuwatir. Yen ana bobol Barating lakon Rengganisra sing tanggung jawab. Monggo kula dherekaken sinuwun. Naga Bertala, monggo sinuwun kula dherekaken. Thank you.
Manggat kurdo seroma bangga wagut wagut kati nyomawuk yat iro wang wang om opo iki gajah ingkang aran Ki Hayanti Suro inggih kasinggihan mekaten sinuwun Renggani Suro Pati Sengguni kula wonten dawuh Moro kowe ingkang kulino lawan Ki Hayanti Suro maturo marang gajah pusaka supaya nyawang kelawan kahanane Renggani Suro aku kuat lan pantes apa ora lungguh dampar ke Prabu Ningestina ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi Hong kocap kacarita nalika semanten sigra nyasmitani kelawan Ki Hayanti Suro sangreke wong Patih Harya Sengkuni parandening sak mangke kendel sawetawis Ki Hayanti Suro sigra mulat mas paosaken Sang Prabu Renggani Suro dadak sakoleng mangke kumrincing ponang rante obah ponang suku saya banter obah ing suku Ki Hayanti Suro rante dan sendal pedot mancing wono Ki Hayanti Suro kaget terkena Patih Harya Sengkuni wau Sinuwun ya ora usah dadak kowe matur. Aku wis tanggap karo kahanan iki Hayanti Suro. Jebul tinemune aku ora kanggonan wahyu ning ratu. Lan ora sak trepe yen aku lungguh dampar. Mula aku sekawit wis ngandhake yen to niatku bakal jejeke barang sing bingkong benerke sing luput. Aku bakal nunggu negara Ngastina sak kundure Ki Hayanti Suro pusaka Ngastina. Sapa ingkang dibeta sarta digendhong dening Ki Hayanti Suro? Ya kuwi ingkang tak anggap ratu Gustiku Patih Sengkuni. Nen ngestaken dawuh monggo kula dherekaken manjing telenge kedaton sinuwun. Hengkang Om Om Heng Om Oh,
saking mapan wonten negaring Parang Gumiwang. Tlata sabrang sinten ing lenggah madaning projeng Parang Gumiwang menika to warnane nalindra muda ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Minangkudha. Nalindra Suki Bondo Bandhu tur dasare isih Joko wis lenggah menangka dadi makutaning bangsa ing Parang Gumiwang. Risan Joko lenggah madaning dampar Tanana Wadyabala punggawa Nayaka ingkang pareng nyaket lenggahing Sang Nata kejawi ingkang rayi nenggih ingkang pewangi Sang Dewi Penatas. Sawetawis kekalih sak pejagung datan mubah, datan musik miwah, datan wonten wiyosing mangandika. Datan sakuling mangke kapireng pangandikaning Sang Nata Prabu Minangkudha andhang ingkang rayi mecah swasana. Dados gurakapan Sang Dewi Penatas kumangkon jeneng pangandika ing dering kababaring lisan. Sesaning Ubotoro, wayah Ubotoro jagat Penatas. Ana dawuh mopo Kakang, Kakang Prabu Minangkudha? Uswatara sak pejagung. Nanging ora ana wiya sing ngaturmu kelawan pun Kakang. Pangandikaning pun Kakang yang tinampa sira yayi kadangku yayi Dewi Penatas. Maracoba to. Matura marang aku. Apa to sababe
dene katon rengu pasuryaning Syakti ora kaya adat sabene. Yen pancen darbe panjaluk matura, sira yayi darbe panjaluk apa? Yen duwe pamutah, matura sira yayi darbe pamutah apa? Pun kakang lawan Syadi kuwi ingkang renggani praja ing marang Gumiwang. Ya mung pun kakang lan Syadi. Monggo pun kakang durung kagungan garwa. Mula ora aneh ora ana ingkang cinaket dening pilengganing pun kakang kejaba mung sira yayi Dewi Penatas. Batobat. Kakang Minangkudu, yayi Dewi piye? Sejatine aku ora duwe panjaluk apa-apa ternyatane. Ora kowe ingkang ayo marang panjenengane Kakang Minangkudu wis ora kekurangan samu barang wae. Apa-apa sarwa kecukupan, apa-apa sarwana jeraku kadang nata, mestine kaya mengkono. Nanging kok ora kaya adat sabene pasuryaning Syadi beda. Beda kelawan ing wis kelakon. Setemene nggonku menggalih kelawan pasumpenan Kakang. Lho. Syadi nyumpena, iya pancen mengkono. Wontene sumena mau iso tak arani wujuding pangimpen ya iso. Nanging tak arani wujuding sasmitaning dewa ya iso. Jalaran nalika aku guragapan saka nggonku Nendra. Satemene aku isih krasa. Lamun sejatine aku ora manjing ana ngalaming pangimpen. Kosek to. Sira yayi nyumpen apa? Nalika semono aku nampa sasmitaning Jawata, Kakang, yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Nanging jebul wujuding kanugrahan mau ora wujud wahyu utawa wujud kanugrahan. Enging tinampa dening para satriya utawa Nalendra babar pisan ora. Nanging kanugrahan mau manjing ana ing telenging utawa ana ing jiwaning manuk, Kakang. Kosek. Apa mempri ngatasi kanugrahan kok mapan nono ing jiwa raganing manuk kuwi werdine piye? Mergo nalika semono dawing Jawata tetep tak tampa. Lamun aku bisa ngupaya ya kuwi ingkang winasten peksi antap wulan. Peksi kuwi wujuding peksi kadewatan. Yen to aku bisa mangan jeroaning peksi ing mengkono aku bakal pinardawa kamulyane bakal dadi baboning Nalendra ing mbakan matedhake para Nalendra Nalendra ing Swajawa Kakang. Wiwit dina samengko kuwi tumule atiku ora jenjem, atiku ora tentrem gegawangan. Monggo kok pengin ngupaya menyang endi dununging peksi antat wulan mau Kakang Minangkudu. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinembit kembit dosang reknaning bawono. Oh, Penatas, ana dawuh apa? Ora, kowe iki janjane cerita apa nyemoni aku? Batobat. Panjenengan dangu karo aku bareng aku prasaja kok malah kaya ngono piye sing pangandikane Kakang Minangkudu? Mergo apa ingkang mbok lakoni mau tanpa beda kaya ingkang wis tak tampa sasmitaning dewa. Aku uga nampa sasmitaning Jawata. Prabu Minangkudu bakal pinardawa kamulyane nurunake sejaring Nalendra. Yen to aku keduga ngupaya menyang endi dununging peksi antakulan. Sarto aku dikeparengake ndahar sirahing peksi ing mengkono bakal pinardawa kamulyanku. Lah kok dadi kowe crita babakan peksi antakulan? Kowe nyemoni aku. Niatmu pancen kowe tok-tok ora ngerti ning sejatine kowe mung kepengin batang marang gegebenganing penggaling pun Kakang. Batobat aja duka sike to Kakang, aja duka dhisik. Sejatine aku pancen kaya mengkono kuwi Kakang, aku nglakoni lelakon kaya sedane. Yen Penatas supaya mangan jeroaning peksi antat wulan, yen Kakang Minangkudu supaya ndahar sirahing peksi antat wulan, kuwi beda lho Kakang, kuwi beda aja mbok padha kowe. Yen ngono siadan pun Kakang wis entuk sasmitaning dewa ya. Jagat paisaning Bathara Wayah turun jagat. Penatas,
kanthi kaya mengkono kanugrahan mau ora bakal kaliyo, tegese ora bakal tiba ana ing tanganing wong liya. Upama pun Kakang bisa nggayuh peksiantat wulan, pun Kakang mung butuhake sirahing peksiantat wulan bakal ndak dahar. Dadi sarana wahyu kanalindan manjing ana ngangganing pun Kakang. Semono uga yen to aku bisa nemokake peksiantat wulan, aku mung kudu mangan jeroaning peksiantat wulan Kakang. Yen mancen kaya mengkono saiki ngene. Ora usah dadak dipikir sing abot sarta dipetung sing jlimet. Ayo, kowe mlaku wae mengidul parane, aku tak mlaku mengalor parane. Sapa sing entuk peksi antat wulan, yen aku ingkang entuk mengko sirahe aku ingkang bakal dahar. Dene jeroane bakal tak paringake marang sira yayi. Semono goyen si Adi ingkang entuk peksi antat wulan. Si Adi tak keparingake dahar jeroaning manuk antat wulan, sirahe pasrahno lan pun Kakang. Batobat, tobat. Banjur budale besok kapan sesuk ngenteni apa dina iki uga ditinggal negoring paranggumi Bang. Monggo Kakang tak derekake sewang-sewangan laku Yayi Penatas. Julampahing sanata Prabu Minangkudu. Gayuh gegono sumusuping Mantaka manjing mega malang. Ngliling-liling madyaning ndedharaten lamun ta priksa wujuding peksi antat wulan kocap datan winuwus ing nedheng angupaya wujuding peksi nglegandha kocap ing mapan wontening padusunan dadapan. Wonten sawenehing mbok rondo ingkang tasih keladuk mudha lenggah madaning Bali Wisma sinebo ingkang putra kekalih ingkang wis dungkap dewasa nenggih Sang Bambang Pujadewa lan Bambang Pujangkara kawis dingal mesem ing wardaya Sang Mban Sambiga ya mbok rondo Sambiga nyumurupi sawanipun ingkang putra kekalih. Oh,
tanpa kanen yen tan tuloso Hamangku sang dia utomo nalindro mudo om om anak kungger, anak kucah bagus, anak lanangan indito, bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Puja dewa. Lonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Apa dene pujangkara? Lonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Sing ati-ati nggonmu srawung kelawan kanca-kanca sabarakanmu yongger mergono tetembungan saapik-apike wong lamun kleru nggone manjing pasrawungan sing disrawungi wong ala mesti bakal kelepetan marang alane nanging semono uga saalalaning wong yen tanggane milih srawung karo wong becik mesti ora ketang sithik kelepetan kabecikan neninggi Kanjeng Ibu estunipun anggen kula tansah kisah saking padusunan dadapan menika mboten kok nuruti dhateng kremenan pribadi kula lan Yayi Pujangkara namung estunipun kula necep ngelmunipun pandhita ing Arga Peni ingkang peparep Begawan Padmanamurti gurumu Begawan Padmanamurti kasinggihan mekaten necep ngelmu ingkang migunani tumrapipun gesangipun ingkang putra pun puja dewa kelawan Yayi Pujangkara lan mugi dadosna ing kawuningan kurna tabri sarta anggen kula tansah mastuti dawuhipun Kanjeng Bapa Mremban Padmanamurti dinten sak mangke kula pinaringan bebingah wujute apa ngger wujutipun inggih menika peksi ingkang nami peksi Antatwulan ngendhak ngendikanipun Kanjeng Bapa Mremban Padmanamurti nadyan menika peksi nanging sanes peksi sabainipun peksi sak mangke sampun kadhawuhan supados ingkang putra pun puja dewa andahar mestakaning peksi saha kadang kula Yayi Pujangkara menika kadhawuhan supados inggih menika nedha dhateng jeroaning peksi ingkang sakmangke badhe pinardawa kamulyanipun ingkang putra pun puja dewa lan Pujangkara kula ingkang saking menika Kanjeng Ibu anggen kula wangsul wonten ing dusun dadapan menika namung badhe titip peksi ingkang nami peksi Antatwulan mugi kepareng wahanjagi paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon krana dinten menika kula katimbalan dening Bapa Mremban Padmanamurti Kanjeng Ibu wanudya yutama ngambar arum sangkusuma ing hong yen to pancen kaya mengkono gandeng kuwi paringane guru mungger endi wujuding peksi Antatwulan bakal ndak jaga bakal tak lebokake ana ing kurungan sarta aja nganti ana ingkang weruh wujuding peksi Antatwulan yen to pancen kuwi dadi sarana tumuruning kanugrahan tumrap sira atmajaku sakloron kula aturi nampi budhe dasiyem piye enggal kula aturi nderek njagi peksi Antatwulan wis aja kuwatir nek ming perkara manuk mengko pasrahno karo aku
aku nek mingkon jaga manuk we pintere ora jamak-jamak engko tak branguse. Ndak galake ora jamak. Inggih. Nah ingatan monggo peksi antat kulan kulaturi nampi kulon nyuwun pamit bidal dateng pertapan Argo Peni Surti ting hati-hati yo kulup ojo nganti koyo bocah cilik. Inggih Kanjeng Ibu. Marwa sing sang mangjat kurdo kata kaping risok sang pinarwasa kirika sang pinarwasa hong nun amit pasang kalimantabi tinebina iladuni menawi mboten klintu nitik busananipun menika satunggiling priyagung ingkang mlebet wonten ing wisma kula wonten ing sudung kula dusun Dadapan iki sapa menawi paduka dangu kaliyan kula nami kula penemban sambego mban sambego asinggian mekaten sing mburi kula Mbak Yune dasiyem nami kula sing gedhe lemu kula dalijo kok lanang to semen sae duwe-duwe ya wis ngayal kowe kandhane ora kowe ya adine iki kasinggihan mekaten lah la kok sik sambego wonten dawuh panjenengan sinten ditepungake ora usah kaget. Aku pancen priyagung Nalindra Muda saka negaring Paranggumiwang jejuluk Prabu Minangkudo. Aduh sinuwun. Ingatasipun Nalindra kok kersa manjing utawi lenggah wonten ing sudung kula. Wis ora usah dadak kowe werna-werna. Anggep bae aku dayoh lumrah ana ing bali wismamu. Nanging panjenengan Nalindra ora apa-apa, ora apa-apa. Kenge menapa paduka kersa rawuh wonten ing sudung kula mongko tepang inggih derek. Sambiko kula wonten dawuh. Nggon kuwani mlebu ning bali wismamu iki merga aku kok kaya seneng nyawangi ngon-ngon sing tok papanake ning pepungkuran. Wujuding manuk ocehe ora, selama ing manuk oceh-ocehan. Nanging banget endah yen to dirungokake aku tak takon kae manuke sapa menika manukipun anak kula pun puja dewa lho dudu manuke bojomu to aneh manuke bojonipun Sambiga menika sampun KO lho tegese sampun pejah lho kok mati. Inggih sampun pecah sampun mboten wonten adi kula Sambiga menika randha. Wo! Randha to? Nggih. Ati-ati lho, Dik. Randha enom ki godane akeh. Nang nganti kowe mengko kuwi engko kepilut karo iki ya ratu ya enom ya bagus mongko Nalendra. Mula kudu sing tetep takut-takut atine. Ojo nganti goyah. Lah iya. Nek nganti goyah ngrekoso. Sambiga. Wonten paring dawuh, kowe tak kandhani ya, iki jujur saka atiku, ora tak gawe-gawe. Kowe kena percaya kena ora. Apa to sebabe nganti tekan semene aku kuwi ora nglakoni palakrama mergo
wong wadon sak negaraku kuwi ora ana sing nuju prana ning atine Minangkudu. Ning elok, elok jebul. Bener ngendikaning para kaki-kaki, bener ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi uruping jiwa sing suci. Tresna kuwi ora iso dituku, tresna kuwi ora iso dikarepake, tresna kuwi tekane dadakan. Contone bareng aku tekan sudungmu iki, tekan omahmu iki aku nyawang karo kowe. Lah kok ana rasa seneng ning atiku? Ana rasa jenak yen aku sak pejagung karo kowe. Apa iki ingkang diarani tukuling rasa tresna ya ngono apa piye? Ngati-ngati. Aku wis tertipu dua kali. Karo wong lanang kaya ning ngandake tresna karo aku bareng wis jeru. Terus ditinggal. Mula kudu ngati-ati lho, Cik. Iya, Mbak Yu. Sing tetek tangguh tanggon. Menapa sampun paduka ngendikaken menika menapa saestu? Sambiko, wonten maring ngadhawuh, Ratu kuwi nek ngendika ora wola-wali. Ratu kuwi nek ngendika kaya Wikresna temameng dlancang seta, ora kena lumebek. Mula apa sing tak ngendikake iki pancen kepara nyata. Kuwi lair saka jroning atiku sing jero. Inggih. Piye? Aku ora gagas kowe iku wis dadi randha utawa kowe iki isih kenya, isih prawan, aku ora mikir. Wong sing jeneng tresna kuwi ora nyawang. Kowe kuwi randha apa ora? Ora tak sawang sing baku tresna kuwi gegarane siji seneng, loro kenceng ing ati. Kuwi tumrapaku wis minangka dadi patokan sing kuku bagung ngene wong bakal mbangun bebrayan. Inggih. Mula saiki sadurunge kedawa-dawa ngrembug babakan peksi antat wulan mau, aku tak tanten karo kowe, upama kowe tak pek bojo kowe gelem ora. Piye, Mbak Yu? Aja. Aja wis ta. Tulung tawakno wae aku. Sampeyan dadi yo rujah raja iki Mbak Yumu. Aja kowe. Ning sing dikersake kula Mbak Yu. Eh ya wis ngono aku ngandan-ngandanane ngaya. Dasyem lawanten dawuh. Coba kowe saiki metu njaba kono, nggih. Iki ana dhuwit 500.000 golekno ses. Oh inggih inggih. Filter napa kretek? Nek nom-noman kaya aku kira ya sing ana gabuse. Oh arak ngaten. Mangkaton ning negara Pancawati. Oh. Aduh tenan iki. Dadak numpak kapal. Dadi Jo. Mboten dawuh. Tukokno apa jenenge kuwi? Daharan sing cilik-cilikan ya. Nggih, yes, tak kedhok. Iki ana dhuwit 700 larak kater. Ujuane sisan, sisan. Teh. Manis lho. Manis. Kedhel, kenthel. Tuku aku kuwi ora seneng teh yen ora gawean negara ing Ngalengka diraja iki wis. Ben tekan kono klethak buta. Wis ben kersanipun kados pundi? Piye? Gandeng Mbak Yu kula kekalih sampun mboten wonten, kula badhe matur nanging mboten wonten ing mriki. Nendi? Ngono bakal matur ayo, tak turuti karepamu. Sambego, monggo sinuwun. Thank you.
bojomu le mati wis pirang taun to? Sampun wonten gangsal warsa. Wah, wow, memper. Memper. Ya wis memper nek 5 taun wis memper lah. Kowe iki kok olahmu iki lho. Nyuwun pangapunten sinuwun. Wis. Aku wis percaya marang katresnanmu. Mulai panjenengan sampun pitados, ya mung aku njaluk bukti siji meneh. Buktinipun menapa? Sambiko. Niatku ora kok kepengin blengket marang atimu dadi siji kelawan rasaku men ketekan penjangkaku ora. Nanging mbok menawa wis dadi kepercayane Hyang Mahanasa. Kowe dadi jodho dhawuhe Minangkudu. Tak lakoni najan aku kudu duwe bojo randha ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning aku njaluk kasetyane atimu. Kowe kira-kira setya karo aku apa ora? Dumugi ning delan mangke kula mboten saged pisah kan panjenengan. Yen pancen kaya ngono kang dadi ucapmu, aku njaluk manuk antat mulan kelanganane anakmu Pujadya lan Pujangkara kae blen. Tumuli olan. Olan manut kelawan apa kang dadi krenteking ciptamu wigatine siraing peksi antat mulan kae aku yang bakal dahar mban sambeko. Atus pun janggen kula badhe nglampahi jermenika kelangananipun anak kula lan sampun wanti-wanti. Peksi menika mboten kenging dipun menapak-menapakaken lan mboten kenging dipun suwun dhateng sinten-sinten. Kosek to wong sing njaluk aku kok. Wong aku kira calon bapakne anak-anakmu to ya arep anak-anakmu wis gedhe kae sesuk nek kowe rabi karo aku ra mesthine anak-anakmu tok tepungke karo aku. Lan aku diaku karo bapakne. Aku diaku bapakne anak-anakmu. Lan anak-anakmu bakal tak tresnani lahir tekaning batinku kaya dene anakku dhewe, kaya tetes sing banyuku dhewe. Inggih. Sago ya. Mangke menawi anak kula tumunten gelo. Manahipun lajeng gelo kalian kula ora, mengko aku sing bakal ngeneng-nengi penangisi anak-anakmu. Menawi tetelo mekaten kula ngestokaken dawuh, mengko apa akok-ake yen to manuke mabur sarta ucul saka kurungan ora wis rampung to? Inggih. Ngestokaken dawuh. Tenan ya sambiko. Inggih. Lajeng patuko sinuwun badhe tindak dateng pundi? Supaya saya tumanjem tumibaning kanugrahan ana ing rasaku sarta ana ing lahir batinku mengko aku nyuwun pamit aku tak siram jamas dewa sraya pitung sendang kinarya sesuci lahir batinku peksi antat mulan kae mbok olah ingkang enak mengko sak kondurku saka nglakoni sesuci siram jamas tak dare siraing peksi antat mulan bubar kuwi mengko kowe tak boyo ning negara parang gumewang sak anakmu tak muktekake ngawi bawa Nyakrawati ana negaraku sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka aja lali lho manuke diolah nggih ngestaken dawuh. Oh,
Sudah pingsan ke Bangarko, kemantur sing dalu, jroning ratri, tering wonten kacarito. Among sang bang para tunggu patin jemudul saking berang wetan. Kaling amigo sarto gunung-gunung maran diri bisa merbawani jagat royo, dupi tata sing kawandian. Dewasane no wau kawuwuso, wancine wis ngancik goro-goro. Nalika semanten apa to pertandane kang goro-goro. Goro-goro, among kinarya ngurmati wijirepat puno kawan kula semaragaring Petruk Sumagura Bagong. Ing samejekan madani ngororombo wisira sanggrepat puno kawan medal tratah tirta kencana
wis jam loro, Reng. Jam loro wae kliwat sithik, Truk. Iya, ya wis ora dadi ngopo. Sing baku kowe aku keparang sowan. Iya. Mengeti pahargyan ngunduh mantu penyanyi Bapak Haji Yuswanto. Iya. Ngeng mula kramakake putra kakung tegese ngunduh. Ha iya ngunduh. Heeh. Ora ana atur sing wajib diaturake jaba muga-muga langgeng tekan kaken-kaken inan-inen tresna asih sinisian. Iya. Sakinah mawadah warohmah. Seneng ya rek dadi manten. Wah, nek gagas pahargyan kaya mau sore kae wis. Aku mbiyen ro Bapak Semar blas ora dirayake apa-apa. Ya kudune kowe pin anu protes ro Bapak. Beda ro kowe, kowe mbiyen tanggapke apa jenenge ketoprak ta? Heeh. Mbiyen Bapak Mas ngrabekke aku pas kena krisis dadi ora nganggo pahargyan apa-apa. Bidoro Bagong meriah aku dadi mantan polisi pirang-pirang kok. Loh. Kok iso polisi pirang-pirang? Loh, aku ora kecekel ta. Dadi mantan ra didhaupke Hansip. Dhaupke Hansip kok bangga ora. Dadi raja sehari rek Kanugong. Heeh, salami sanak kadang mitra kawruh. Kejaba dirawake akeh banget ya sing wigati nyuwun berkah pangestu supaya pinanganten sak karone kuwi nir ing sambikala. Ha iya. Ya pancen bener. Wah, jan. Ha iki probeya semene iki nek cara aku tak nggo dadi manten ping telu. Lho. Aku ki edan ora. Wah, luar biasa pokoke terus sarwa ora kekurangan. Heeh. Eden-eden lapangan disulap dadi kaya ngene iki. Iya. Mula awak dhewe wajib ndongake muga-muga Mas Irwanto nggone munggah gapurane ngurip. Wo. Kuwi supaya iso apik. Oh iya. Jare kowe iso ngekeki ular-ular nggon manten, Go. Heh? Iso ngekeki ular-ular nggon manten. Biyen terus saiki wis lali. Kata-katane apa jenenge iki? Wejangan-wejangan. Wah, wis lali aku wis ora tau ngerti aku. Oh. Sabloke rekake dadi MC Sripah mah cucuki sing di omah. Lah ngopo? Lah aku ngumumke kleru. Bapak Simbah Margiyo Wiharjo Witono meninggal kanthi yuswa 70 gangsal rupiah. Cucuki ro keluargane aku. Aming perkara sak omongan kuwi ya. Wong ngomong ki angel lho. Ha iya. Wong pidhato kuwi padake gampang saya ngadep wong pirang-pirang angel truk mikire iki angel. Heeh. Kowe kulino mayang kon ngetoprak mbok nek gablek. Nek gablek piye? Kok iso? Oh, mergo ngadepi penonton langsung ki beda karo ngadepi kelir karo ngadepi debok ngene ki beda ora weruh wong delok. Ha iya. Ya pancen bener kok. Mental sing dituntut. Heeh. Wah, bener apik kuwi. Ya. Mula ayo kowe karo aku ngaturake pahargyan utawa sesukan seneng-seneng suka-suka tetembangan. Heeh, iki kancane isih komplit, pesindan isih komplit kabeh. Iya. Mula ben supaya regeng ditembangke rek. Karo iki ya wektune ya jan ngerti-ngerti jam 2 ya, Truk. Nyambut gawe ngene atine seneng, hobi nek tersalurkan monggo ditimbali diparingi duit kuwi dadi seneng kok rek. Wah iya. Iya, sok kowe hobimu mancing to, mancing kuwi golek sapa sing gelem bayar. Lho, mancing kok gelem bayar iki sapa? Seprapat yuta e. Seprapat yuta e kok diomong-omongke ora. 250 kuwi wangune 1000. Wah, ya supaya tembunge iki ketok nek gleleng kan seprapat juta. Seprapat juta, seprapat juta. Ya sing penting penganten iki nek wis munggah gapurane ngurip iki saka tembung minggu. Wah iki mulai kelingan saiki. Minggu iki munggah gapurane ngurip. Ya. Merga pinanganten wis wani napaki urip sing sejatine urip sing wong lanang dadi wong lanang sing tenanan, sing wedok dadi putri wong wedok tenanan, ibu rumah tangga sing lanang dadi kepala rumah tangga kuwi cegese munggah gapurane ngurip iki saka tembung minggu. Oh. Senin
Senen iki tembunge seneng ana bojomu aja pisan-pisan nyenengi bojone tanggamu. Oh. Apik kuwi, Gong. Ular-ular ning manut dina. Iya. Selasa. Selasa iki selo-selaning menungsa. Mas Irwanto karo garwane ya diampet sik. Iya. Kanane isih rame kaya ngene iki ya ora usah nang ndi-ndi. Iya. Ngenteni selo-selaning menungsa nek wis selo menungsa. Monggo. Oh. Rebu, krepo amur bojo. Apa to sing digayuh pinangantan kejaba amung dumadining golek kencana ingkang bangkit Sanjaya. Tata Jalma. Tata Jalma. Bangkit Sanjaya iki penyanyi rock e. Bangkit Tata Jalma. Ya, ya kuwi putra. Mula dikrepi le amur bojo kuwi dina Rebu. Kemis. Memberantas kemiskinan. Kose-kose. Sambunge apa wong dadi manten karo memberantas kemiskinan? Wong dadi manten kok nang paitan wani lho, Truk. Wong dadi manten iku kudu duwe cagak. Sing kakung kudu wis cekel gawe, sing putri nek iso ya wis cekel gawe. Nek wis ngambah ana ing donyaning bebrayan, mongko wis iso padha nguripi uripe dhewe-dhewe, kuwi bakale mencegah kemiskinan. Ora mung paitan wani. Oh. Aku wis wani dadi manten. Aku arep tok pakane apa bojomu? Ora ya duwe rasa nyambut gawe. Nah kuwi ora kena kaya ngono kuwi. Kudu nyambut gawe sik lagi dadi manten. Iya, kuwi padha karo memberantas kemiskinan mergo saiki wong sing wani dadi manten tanpa duwe cekel gawe, uripe ya ngrekoso tenan. Iya. Jemuah. Jemuah kuwi saka tembung aja jemu ah. Kowe. Aja jemu karo penanten sakarone, sing kakung aja jemu karo sing putri aja jemu karo sing kakung. Carane kudu iso ngadi busana, ngadi salira. Ora mung nalika yang ngantok le dandan. Sing putri anggere arep diapeli sing kakung, le dandan meroh-meroh rambuté disemir. Iya. Men ketok apik. Iya, nganggo kaos ketat. Men ketok nuju prana, bareng wis dadi bojone terus nglomprot. Iya. Ming ngondro kantok. Ora tau dandan, rambuté ora tau dijungkati awul-awulan. Tangi turu ora sikatan ngejak omong sing lanang pul-pul-pul. Abape ambune ora jamak-jamak. Iya. Aja kaya ngono ndak ana tembung jemuah. Sing lanang ya semono uga. Kudu sregep ngadi busana ngadi salira. Biyen jaman yang-yangan katoke jin klambine kaose larang. Iya. Nganggo jam tangan. Saiki ora tau ning omah mung nganggo kaos sporet, sarungan. Mongko ora cekel gawe, klekaran ning ngarep TV mung ngarepe ana apa ana. Aja kaya ngono ndak ana tembung jemuah. Iya. Setu ning setake pemetu. Pinanganten iki kudu ning setake pemetu. Sing lanang kayane bayaran sak yuta. Nah, sing 700 kakek sing putri. Oh, sing 300 dienggo cekelan sing lanang. Kuwi mbok menawa perlu sak ayah-ayah. Ya, kaya aku to. Heeh. Pemetuku ki sesasi 2 yuta. Heeh. Tak kakek bojoku 150. Lho. Sing liyane dienggo cekelane uwong-uwong. Saedian lho. Ngono? Heeh. Ning setake pemetu. Ha kuwi kudu kayane kuwi disingsa to ora pro-pro-pro biyen dhek isih bujang duwe bayar 2 juta, 3 juta dinteke karo kanca-kanca. Heeh. Saiki wis ora kena duwe bayar 2 juta, 3 juta sing akeh dikeke garwane, sing sithik disenggo cekelan sing kakung. Ya. Aja kaya wiyaga. Wiyaga ki topine ana ing amplope. Sepatune ana ing amplope. Nek takoni bojone iki ki Pak Dalang sambatan nang ngene sedulure. Sing jenenge elek aku. Ha iya. Ya ngono kuwi akeh kok ya. Akeh mbok gledah iki saiki. Mesthi eneng ya mesthi eneng. Ana sing dimut barang ing amplope. Amplop kok dimut. Ah iya bareng karo jajan diteajer. Diteajer. Ah telas kok. Iya. Wis pokoke awake dhewe melu ndedonga Pak Haji Yuswanto pinaring ana seger kuwarasan penggali ikhlas sabar. Iya. Sing sarta pinaringan barokah. Heeh. Wis kersa nimbali wayang niki wis seneng. Iya. Uga Pak Haji Kondang Sutrisno yoga ngeeh ki nganti wayangnya ora kundur neng Bekasi wit saka Ngawi ini bablas ke merene. Iya. Nganti anak buahnya rupanya doeli-eli. Iya.
klumus-klumus. Ah ya mergo saka semangat gone nyambut gawe kok. Ah. Matur sembah nuwun, Tru. Iya. Yo karo tetembangan, Reng. Ayo, sindene mbung isih akeh. Ya. Are ngaturke apa sik? Aku ya sing alus-alusan sikit, Tru. Ya. Sing alus-alusan kok kayak Bagong. Bagong Yogi. Ah. Kok ya ndindi teng jredul to. Ayo omahe Mediyun, daleme Mediyun kok ya. Heeh. Ya, Mbak Ika. Cocok. Cocok Mbak Ika. Wah, wis. Ngaturke apa, Reng? Sing gampang wae, Tru. Ora usah sing angel-angel. Tiwaso angel-angel ora kompak malah ora penak. Sing gampang kompak tur iso dirasake. Cocok aku ya karepmu ngono kuwi. Ora usah perlu sing rumit-rumit, sing gampang wae sing kepenak ning miroso. Hah, ngono kuwi sing karep. Ah iya. Rasa sing angel-angel pokoke anggere mi. Ah iya. Maksudnya miroso. Ah iya wis terserah. Kuning ya gelem, putih ya gelem. Miroso kok kuning putih gelem ora. Monggo diaturake. Monggo. Yo, Mbak Ika nyuwun sinom parijata. Ya. Kaya pela grumun muni ya, Tru. Muwe dunekke, dunekke. Ayo, cucuki. Ya. Enan enan enan. Ya. Kaya ngapa? Piyai saka Gunung Kidul. Heeh. Wong Gunung Kidul iki sinden apik-apik. Iya. Mangga Mbak Ika. Kancamu penggirong ya isih brigas-brigas isih gerongan pit biyen tekan saiki kok ora iso ganti ya, Tru. Iya. Engkon mombar mampir kowe kok angel ra jamak-jamak.
Ayo urung ana gantine kok. Mbok menawa ana pujangga utawa sarjana sedaning budi. Ya. Sing keparang iso ganti anu jenenge iki mampir kok rumah saku kok kesuwen pisan. Heeh. Ya ora apa-apa. Ya. Kambil ijo bejane sing duwe bojo ming diganti warnane ya Truk. Heeh. Degane kambil gading bejane sing lagi nyanding. Iya. Bejane kambil bluluk. Heeh. Kuwi apa kuwi? Hah? Apa? Urung kecekel. Kok urung kecekel bejane sing lagi meluk. Aneh-aneh ra. Mangga arep ditibake apa Truk? Apike si kucing ini. Wah, meyang. Heeh. Ya kaya apa? Ya. Si kucing ya saka Sinompari Joto medun si kucing ya. Wah penak ya rek. Mula aja sok ngece karo tembang-tembang zaman biyen to Truk. Ya lho aku ora ngece kok. Mula kowe iki tak kandhani. Ha iya. Sing sok ngece iki Bagong ae. Tembang biyen kalah karo tembang saiki. Wah cah ora dong. Tembang biyen ki malah awet lho. Si kucing ki umure pira? Pirang-pirang tahun ora ilang-ilang ora sudo dipangan jaman ya Truk. Iya aku ora tau ngece aku karo tembang kuno ya anu tresno petoki tumbuk cacaan tumbak cucukan
tumbak cucukan senengane ora. Ayo aku ora ngomongke kok. Aku ora tau kowe kae iso ngomongke penak tembang saiki, penak tembang modern saiki. Tembang saiki iki rumah saku kaya ming instan ya, Tru. Iya. Ming mak petungul sedilo terus slep ilang. Ning nek tembang pian sinom parijoto tibake si kucing. Ayo, ora waton ora ketemu kirek mesti iso ape. Heeh. Jegoki tenan. Lah iya. Ora tau rukun kok. Lah iya. Ayo genti kowe, Tong. Iki no pamundutan, Reng. Apa? Jenang gula. Wah, apik kuwi dienggo conto karo kagem para pinanganten sak karone. Iya. Sing bareng arep nyekar ya nyoba karo ora nyoba ning ya ben nyambut gawe. Iya. Ibu Prastiwi. Iya, sing sepuh. Heeh, Prastiwi iki panjenengan. Tak kira wong keplok jebul wong remet plastik cedak mik. Heeh. Kresek-kresek-kresek ngono. Ya ora apa-apa. Dibawani, dibawani. Dandang gula panjet ya apik. Ya. Utawa nek anu ya gegar. Waton ku tibane jenang gula. Ya. Mangga. Boko siji ora rampung pandunan lelagon Reng Aya. Neno neno. Mangga apa? Pocong liyane ku. Hah? Pocong. Mbok liyane sing luwih cendhak ana ora? Alarm. Heeh. Dadi bapane ming tane nane terus jenang gula. Iya, sekarang wis piyai sepureng nek nembang dawa iki surah. Mangga. Nel. Sik golek iki. Kuwi nyontoni saire iki saer wong gegarane wong kramit tutup pondok tutup rupa men dadi panutan sing apik kami ngelmu iku rante balung iso ngacung garang-garang ya wis ben ora apa-apa. Selamat
iki mau jenenge jenang gula to? Iya, panjen jenang gula. Karo pamundutan sing iki sisan gawe mumpung isih pelok barang. Iya. Diwaca, Gum. Tak tonyo. Aku ora iso maca kon maca. Nek sing nyuwun dadi ati, ya. Mangga. Hati-hati diaturake engko ndak selak wektune kentekan. Iya. Monggo, Mbak Ayu. Iya. Purwalestari. Heeh. Gegarane wong akrami. Yo. Jan bener gegarane wong ngarep kami iki dudu bondo dudu rupa. Contone aku, rupaku elek, bojoku yo elek. Ha iya. Padha. Gulis sing kaya apa?
Nono. Mangga. Kulungundang jaipong sikilmu nyirik-nyirik kaya ngono rek. Ha kaya obah dhewe rasane. Mbok kaya Bagong kuwi lho anteng. Ayo anteng kok. Oh. Merem e. Mulane kok kaya mau ngrasake kok jebul ngantuk. Tuman wae bocah iki nek ora. Wah! Jan tonjo tenan iki mau jenenge Kertanyana. Kertanyana nenggel sirahmu kuwi apa piye ora? Wong jeneng dadi ati kok. Ha iya. Dadi apem, dadi ati. Dadi apem ora. Teruske. Apa tenan iki? Dudu bandha dudu rupa. Ya ya ya. Yo, mangga. Diaturake komplit komplit yo kae aku ora ndereke ndara puja diwara pujangkara suwane ngersaning penemban pan Manamurti ditutke ngundhak seneni mbok randha sambega yo suwani yo rek yo suwani karo bapak ya wis dhisik ngono kok yo monggo yo ning yaning naloko
kati langit. Tetan badan om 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 mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng atma jakungger pujo dewa wonten pengendika ing adawuh bapa Remban apa dene pujangkara inggih wonten timbalan bapa Remban
Kakang Semar nolo gareng Petro opo dene Bagong. Wonten dawuh penemban, nggih wonten dawuh penemban, nggih wonten dawuh penemban. Wonten mangendika ingkang dawuh penemban. Atmajaku sakarone Marata Gage midanget ingkang dadi dawing wong atuamu ing Ngargopeni ya Begawan Padmana Murti. Mula ingkang sekawit sira ndak dawuh supaya mboyong kelawan peksian Tatwulan. Landak dawi supaya ngerksa kelawan peksian Tatwulan mau sayektine pun bapa ingkang dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan lumantar peksian Tatwulan ingkang pranyata kuwi buron utawa beriberan ing kemapan ana ing kayewangan lan sumurupa puja dewa apa dene pujangkara sira ndak paringi wujuding peksian Tatwulan mau sayektine amung sira sakloron ingkang pantes nampa kanugrahaning dewa ya kuwi wahyu ning kanalindran ing mapan ana ing peksian Tatwulan. Mula wektu dina iki sira ndak timbali swana ning Ngargopeni ya pertapan kene mung bakal pun bapa dawuh supaya sira enggal bali marang ing dusun Dadapan peksian Tatwulan ingkang endah kae mau tumuli sembelen sawise mbok sembelih tumuli olah nanut marang rasamu sarta pekarmamu puja dewa sawise mbok olah anut marang kekarepaning rasamu tumuli siraing peksi mau sira ingkang keduga dahar atmajaku puja dewa kang mangkono dadi jalaran ya kuwi wahyu kanalindan bakal manjing angganing atmajaku siswa ingkang dak tresnani ya kuwi sira kulub Ujo Dewa ngger miyat langen ing kalanggiwan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing makaten bubu penemban ya mojo nganti kedhisikan dinding pawongan ingkang weruh lan ngerti lawan peksian Tatwulan mara sira pun bapa tundung saka pertapan kebat baliyo marang dusun Dadapan matur lawan ibumu ya kuwi mban sambiga nggon kita bakal ngolah kelawan peksi mau prasta dhawuh paduka nahi telu makaten kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng dusun Dadapan semantun ugi kula ingkang putra pun pujangkara nyuwun pamit bapa penemban Kakang Semar anak-anakku sakloron iki awat-awatana ya Kakang Nayantaka inggih ngestaken dawuh penemban Semare koten prayetna smurires sidang sekaring bawono langgeng ii lah kok dadi sakpunggrat majaku sakloron puja diluan pujangkara kaya melang-melang rasaku ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang apa ya bakal ana lakon ingkang nyandung nyrimpet kelawan laku ning anakku sakloron ya to nggir pun bapa ora bakal negakake bakal tak
memanuki lakumu prapteng ngoneng dusun dadapan buk menawana apa-apa ubayane aja nganti bali jani begawan Padmono Murti. Sok gampang kegudo karo piyayi kakung arpa kuwi Nalendra ijik enom ning nek kowe kepilut ora ta terus saiki kelangenane anakmu tok sembelih terus tok olah wujud gule kaya ngono kae tok simpen iki jane karepe apa bareng kowe tak takoni kersaning Sang Prabu Minangkudha tegese kowe ngorbanke kelanganane anakmu nuruti karo senenge atimu dhewe kowe iki ngerti ya kaya ngono aku dikongkon tuku rokok ning Pancawati mau ora mangkat adohe ora jamak jebul kono waruke tutup kabeh ora kelingane hari besar. Hari besar iki hari apa? Ayo mpuh ning kowe kono iki tutup kabeh kok ya. Iya ya, Mak. Jebul ming dilimpekke arep glembuk karo adiku wadon
Mban Sambega. Piye ngono nek nganti anak-anak muda teko takon kelanganane manuk antar wulan aku kok ngomong apa? Nek ora wani nutuh karo mbokne nutuh rombok dene. Terus aku dikon ngomong piye coba? Mbak Yu, piye? Kowe ora usah bingung. Yen mengko pujo dewa lan pujangkara tekan ngomah. Wis bali saka pertapan Argo Peni. Kowe ora usah dadak bingung rasamu. Mengko yen takon manuke menyang endi, peksi antat wulan kok ora ana kanduwa yen to peksi antat wulan ucul saka kurungane ya Mbak Yu. Mengko nek anakmu do gelo do nangis piye? Mengko aku sing tanggung jawab Mbak Yu. Kelap-kelap katon ler kincang ing risang mawe. Risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayek Kanjeng Ibu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mbok Randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Mbok Randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya pujo dewa pujangkara ndak tampa pangastinipun ibu tampan ana. Kakang Semar ndak tampa Petruk ya ndak tampa. Nggih. Piye ngger dawing. Wong atuwamu Begawan Padmana Murti apa ya wis mbok tampa kang dadi dawuh pengendikan. Nembe kemawon sowan dhateng Kanjeng Bapa mrembantu muli kula kadhawuhan wangsul dhateng duka ndadapan ingkang wigatos mastuti dawuhipun Kanjeng Bapa Penemban Padmana Murti. Dawing Penemban Padmana Murti peksian tatwulan dinten sak mangke kula suwun Kanjeng Ibu lire bakal mbok jaluk. Nyatanipun peksian tatwulan menika panjalmaning kanugrahan ingkang sak mangke dipun dawuh dening Bapa Penemban Padmana Murti kinenan nyembelih sasampun menika badhe kula ulah manut dhateng pekarmanipun ingkang putra pun pujo dewa krana menawi kula saged anedha peksian tatwulan menika sak mangke badhe kadunungan kanugrahaning dewa Kanjeng Ibu. Oh nggir anak upama aku mbok dakwa luput pancen lupute ibumu berdasari yora ngokal ing atase wanita kok mbok dok jaluki supaya njaga wujuding manuk sumurupa ya pujo dewa takono budhemu utawa mbokmu gedhe ingkang tak pasrahi supaya njaga lan peksiantan ulat peksian tatwulan dina samengko ucul saka kurungan mbuh menyang endi papan dununge nggir Kanjeng Ibu. Oh adikku diadikku pujangkara kaya ngopo dukani Kanjeng Bapa Penemban Padmana Murti yen to ngawruhi panjenengane priksa yen to peksi antat wulan ucul saka kurungan
adikku di kepiye. Aduh kakang mas kula mboten saged matur tinimbangane bapa menembanan utuh marang pujo dewa. Lan aku nampa duka saka bapa menemban Padma Murti ujang korayu digoleki nganti sak ketemune kadi gocah babu. Si wong wis tak niati kok. Kowe ngorbanke puja dewa karo pujangkara ming tok nggo nuruti karo kesenengan pribadimu. Pripun to Gusti Ayu? Lah kok dadi sampeyan mboten teliti anggenipun kula wentah dateng peksi antat wulan. Kang Semar ora rasa kakean gunung tanpa guna. Momongamu pujo diulan pujang koro kae tut nojo nganti kesluruh dalan sing kleru kakang Semar angge. Wis tak kedhawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati kakang Noyo Sopo. Lurah Petro kok mboten tindak. Ngono ujane arep jujur ning kok isin, mboten saisin. Kowe ta jenggoro-goro wae ujane weteng kula lara. Mergane kula niku saking omah dereng sarapan. Padha karo aku urung ping telu. Lho. Aku urung ping telu iki piye ora? Iki mbok iki kaya kepengin diisi. Kula tak nderekke Kang Putra ning kula tak nyuwun sangu ya nggih Gusti Ayu. Ana kawan Petruk sak cukupe njupuk ana ing mburi kana. Gareng karo bapakmu ya diwungkuske sisan nggone anakku ora bali suwe. Oh nggih. Ya Gong. Oke. Gong, Gong ora malak, ora malak. Iki mung kari setengah cething iki dienggo wong papat. Wis. Lawe, ayo iki. Iki dengkulmu iki banyu asa-asaan kok. Kaya jangan nih. Jangan, jangan ora. Ngawur. Anget ya, Tru? Anget karang. Banyune dhuwur iki kena crengenge dadi anget. Edo golek lawuh ning lemari kono ya. Yo. Ora ketang tempe-tempe, po tahu-tahu. Tahu ro bokong bidan wis moh. Ora goro-goro kok bedhekan ora. Karo nggo nganu lho terus karo nggo nyelamur moh sanane ra wis tahu ya tahu tempe ya tempe no. Wis aku entuk tempe. Iki garang iki gak iki wae apa Truk? Ceker wis dikrokoti ngono kok. Ora apa-apa garang iki seneng balungan kok. Ya sak karemu tak. Ya iki. Semar dirawi lombok wae ya Truk. Heeh. Truk. Kok ditutupi rapet ki apa iki? Ah dibuka ora apa-apa. Engko seneni ora. Udus. Truk. Iwak pitik. Iwak pitik kok semene cilike. Gemak apa ya? Sajake. Pengana mana gemak. Colong apa Truk? Ya plastik ki apa-apa. Waduh, plastiknya bolong ya Truk. Ah dibone lemah to kowe iki ngawur kok matamu iki gedhe ning ora weruh. Matamu. Ah malah unek-unekke. Iki plastik bolong, plastik wedak kaos kaki kok dienggo. Ambune enak ora. Aku ora doyan tak pangane. Aku iki senengane nekat kok. Yo, yo mangkat yo. Ya yo. Yo aja nganti kunangan lho, Gong. Tetes-tetes duduwe. Wis men apa tak sanu tak dilatane. Yo. Matur Mbok Rondo Sambiga njaluk pamit wis diparingi maem. Heeh, yo yo matur. Yo, yo ayo. Nganggo iringan ora sah. Ming batur kok nganggo iringan. Sampun paripurna kula nyuwun pamit. Pamit. Pamit Gusti. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pun nggih tak nderekke Kang Putra kok ndak malah saya adoh. Iya sing ati-ati banget. Thank you.
nuturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa. Katingal sumunar cahyanipun sasampunipun siram jamas Dewasraya pancen bener mengkono. Kepareng paduka, aku dawuh karo kowe takon ngolah wujuding peksi antat wulan. Sambiga, mara coba. Aturna ning arepku bakal tak dahar. Peksi antat wulan kaya ing nalika wis tau tate tak ngendikake lan sira. Yayi Mban Sambiga nyuwun pamit badhe kula pendhet pecekan tat wulan sinuwun. Ya sing ati-ati. Jupuk olaning peksi antat wulan kok malah ngelumpruk. Kowe nggondheli kampuhing pun kakange ning apa? Sambiga. Tiwasan sinuwun. Olan peksi ingkang sampun kula papanaken kula singetaken wonten ing saklebeting papan. Ical sinuwun. Lho, ilang piye? Ical mboten wonten ingkang papan. Anggen kula olah-olah. Kula wau kula sampun kula wadahi kanthi sae badhe kula aturaken dhateng jengandika nyatanipun ilang sinuwun. Oh lah dalah piye kok ilang ki piye? Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung ing kapet jauhno kulon derek kulo sampun buti doyo seksinipun mbak yu kulo kekali. Yo, aku percaya neng mestia neng sing nyolong peksi antat wulan. Dik, kaya emau aku nyawang kelurah Bagong ki katoke kebus. Mongko ora klebus banyu kok kaya kuning-kuning kaya bumbu gule. Mengko gek dicolong ki Lurah Bagong sing katoke dienggo gembol bentoyong kae mau ketok banget. Lah dalah candak malinge malah. Bagong kuwi sapa? Agung menika pono kawanipun anak kula puja diwulan pujangkara. Mesthi wae kurang primpen nggonmu nyingetake peksi antat wulan. Sambiga, kowe ora bakal tak tinggal. Kaya janjiku kowe bakal ndak mengku garwa. Ning luwe dhisik kudu ngoyak anakmu puja diwulan pujangkara aja nganti adoh playune. Manjinga kalpi kaya tak kanthi ngoyak anakmu puja diwulan pujangkara. Sambiga. Koten prayetno semua riris titioni kondoyoni trisonyo purnomo sasi. Sing sabar mboten sah nangis. Ujaring para sepuh sami ngendikaken nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal cepak. Mbok menawa niki dadi pacobaning dewa sampe rajengipun kedunungan wahyu kanalindan lumantar peksi antat wulan. Kakang Semar nggonku bakal ngupaya menyang ngendi? Ya ngabure wae ya ora weruh kok sampean niku. Kula dhewe ya bingung, Den. Mangkene ndara, kendel.
Kang ibu sajake goroh. Goroh piye Petruk kuwi aja ngawur gawar ngawur. Kuwi aja ndak po ibuku ngendika goroh. Nggih. Mergi sarang kula mlebet wonten ing pawon. Bagong nemokke olahan manuk sing dipun dibumbu gule. Niki napa? Ning pon kula cuwel cekere. Bagong wong edan. Ora mung cekere kok ora apa. Kaya sedep kula serotok ngono kato daginge. Kempuken leng ora. Iya. Apa pancen bener Petro? Adi presani nek mbono bener barang. Moro coba tak perisanane apa bener peksi antat bulan Petro. Nggih, dibuka niku tutupe. Angel ra jamak-jamak. Toklim ya, Gong. Heeh. Aku tutup kok dadak toklim ki apa? Altedol. Altedol, altedol. Di rada nyengko, Den. Iya, Petro tak perisanane apa manuk peksi antat. Yayi Pujadewa nglonten dawuh Kakang Mas. Bener Kanjeng Ibu teko kaya mengkono. Mentala Dura lawan aku lawan sira Yayi. Iki wujuding peksi antat wulan. Lah pancen malah wis kepasang yogya katujuh ing inu. Inu Kebumen. Hura. Semar nendang mlengse mempeng. Didahar mawon Dara. Mengke ndak malah selak wonten sing ngarepake peksi antat wulan. Kakang Semar. Sirahe manuk bakal ndak dahar. Jeroane tak pasrahke marang Yayi Pujadewa. Kepareng kula nampi nanggung mboten sak menika anggen kula nedha wujuding jeroan peksi ndak semanggake lawan sira Yayi Pujadewa Jangkara. Jangkara wonten dawuh bareng pun kakang mangan siraing manuk antat wulan krasa salit mbok prisake lho kowe krungune apa krasa sakit salit li liya tenjang sisan ora tak kira kiye gigi dengkulmu ora. Aku ngelak Petruk. Gong, golek banyu. Yo. Kakang Semar aku ngelak. Nggih. Bagong iki kaline bening. Heeh, Pak. Ya ciduke kene. Golek godhong lumbu. Hah, godhong lumbu. Sing ora iso mbrebes banyune. Heeh. Nang kono goleke dhuwur kono. Iya, iya. Tak antane kene ndak kaline dinggoni wong. Iya, iya, iya. Kali kok ninggoni wong iki piye, Mas? Nyong. Sewa. Nang kono sik. Wadut. Loh, bandemi ta. Wong tuwa ora ngajar ora. Arep dinggo ngunjuk kok banyu sendang masa ndara banyu kali. Kakang Mas kula ing mbadhe ngupaya toya. Supados kinarya jambi salit Kak Mas Pujadewa. Ya yu sing ati-ati. Yata laruta saking kutha Sang Kurukala. Yen namutusa Sang Sri kocap kacarita. Kendel Sang Pujadewa riwus nyondahar sirahing peksi antat wulan. Kocap lampahing gajah Antisura. Nyumurupi Sang Pujadewa tanggap bilih menika ing kedurungan wahyu ning kanalendran cinandhak mawi trale den unggahake wonten ing gigir binekta mlajar Sang Pujadewa wau. Thank you.
aku ora ngerti pono kawan Petruk lah kok mau rak lenggah neng kene nggih. Lah niki selo sing nggo lenggane temu ndi ya? Golek ana Petruk. Gus. Ndara Puja Dewa. Halo. Ndara Puja Dewa. Bagong bendaramu ora ana. Sapa? Puja di Kakang Mas Puja Dewa. Weluh. Gus. Gus. Ngopo Bagong? Lah niki. Wah, Puja Dewa kok irunge kok sosis. Kaya ngapa itu ndadak ning kono iki ora rene lho, tak tunjuk lho. Padha aku mau. Heeh. Nang kali truk, nggo rabuk. Jenes-jenes iki kenal Pak Truk. Mboten nontene. Lho, Gong, kok ana jarik disuwek-suwek. Wah, iso ana, Kak. Coba kono ana. Lho, iki ana. Wah, kae ya ana, Kak. Lho, sik kene kok putih. Wah, suwekan. Asem e. Kaya apa-apa. Jiji lah. Petruk dalem. Yen ngono ana wong kang boyong kan Kakang Mas Puja Dewa. Lah nggih, lah niki sing ngroko nyuweki sinjange jarike diurutke niki paring sami to karo sampean kene nututi ndara. Tak tututane pono kawan Petruk. Diratu tenan. Do Setya Bekti. Renggane iso gya-gya kelimpah. Ya ora wangun ngene, Gong. Ora dadak werna-werna to. Ora usah dadak melu-melu Bagong mengko ngerti ana babaring lelakon. Nggih. Yo, do nonton sing do gluke yo, Gong yo. Yo. Wangune nayakaning Puja Dewa iki dasar para nyata. Sapa we? Nalindring puser bumi Prabu Rengganisura. Minangkudha aja wani ngancam karo ratu Gustiku. Ayo, langkaono kuwandaning Rengganisura mati dening aku. Tapi tandangmu nyokot gulu
upama dudu aku wis pedhot mestaka karo awake Prabu Minangkudha clorong pusakaku ora jengkilangku andamu aja duntang nata Prabu Minangkudha balas. Lorot pusakaning Sanata Prabu Minangkudha. Nalika semanten, Noyan Ayo Baskara titi mangsa, kenging dadaning Prabu Rengganisura. Butul Pating Malikat kenging dadaning Patih Naga Pratala. Butul Pating Malikat parandene kendang kapracondhang, kontal nganti mlebet wonten kedhaton negaring Hastina Sang Rengganisura. Wong tuane Puja Dewa Pujangkara. Aku Begawan Padmana Murti. Ayo, aja ngamuk karo anakku. Loh, aku ki bapakne kualon, aja ngaku aku. Kowe arep ngrebut manuk antat wulan tandhing ana kridaning Padmana mati dening aku kowe sing mati. Oh rame Begawan Padmana Murti Nata Prabu Minangkudha. Noyan Ayo Baskara titi mangsa telas tulising biagung kekalih babar sadining wujud Sang Nata Prabu Minangkudha babar Raden Arjuna mban sambika mapan kalpika badhar Sang Wara Sembadra Begawan Padmana Murti babar Nata Antarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ayo amuk. Sembadra karo Janaka. Kakang Prabu iya. Kok ora bekasing yen mekaten. Ora lah kok dadi Sembadra dadi randha barang ki ngopo? Goleki karo Kanjeng Paron. Lho, lungane ndi? Lunga sing dijak mung para Sri Kandi. Aku ora tau dijak. Sri Kandi ra tau rewel. Ngejak kowe rewel terus. Rewel iki mergo tresno. Nek ora tresno aku ora rewel. Wis. Ora san dadak werna-werna. Awase iki mau padha ngupaya Wahyu Kanalindran kasinggihan mekaten kok Prabu Arjuna wonten dawuh. Ingkang menang nurunake Nalindra lan kepanjenengan Wahyu ning Nalindra kuwi mung anakmu. Anak kula. Iya. Sinten? Lah saiki lagi ning negara Ngastina. Menapa menika anak kula? Lah kowe iki dadi ratu kok ora awas paningale. Anakmu diayomi karo makne gedhe. Sinten? Rengganisura mau. Kula dawahi pusaka. Mesthine wis babar wujute. Wonten pundi? Engko rak tekan kene aja kuwatir.
sing ing dados yaksa. Yo. Antarja dipun dawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kedah ndherekaken Kanjeng Rama Jodipati. Nggih. Kakang Mas. Nyatanipun ingkang rayi ngupaya wanyu parandene meleset. Mboten ingkang rayi ingkang nampi nanging Atmaja Paduka. Ya wis ben. Wah, kowe kudu trima ora usah dadak werna-werna. Inggih kula nampi tobat, tobat. Kula ingkang sowan, Lho Prabu, kula ingkang sowan. Lha iki sapa kok nyebut aku Kakang Prabu? Matobat panjenengan kok mboten awas paningalipun. Kula ing rayipun Wara Sri Kandi. Lah rak tenan to Sri Kandi to. Kok nggawa buntelan blonjo apa piye mboten? Mboten Prabu menika jeroanipun meksian tatwulan. Pancen jeroane pancen sembodra ingkang kudu nampa. Inggih, mila kula aturaken dhateng Kakang, Mbok. Wah. Kabeh wis katon padhang durung. Kok durung? Ayo ning negara Ngastina kana, Werkudara. Wah, Arjuna, monggo kula dherekaken kok Prabu. Joko menika sinten? Aku ora iso omong karo kowe to Janaka. Yen anakmu Abimanyu saiki lungguh dampar ke Prabon Ngastina. Nanging wujudipun sanes kados Atmaja kula pun Abimanyu. Abimanyu mara ganti busana nggir. Kula wis cukup semene nggonmu sesingon wong Karang Pradesan jeneng Puja Dewa lan Pujangkara Abimanyu. Prabu, sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono. Mungkin Arya Pratandha lamun sira kulup ingkang besok kawasa lan kuat lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Inggih. Upama ta mleset Abimanyu ingkang gak dampar, ya turasmu ingkang bakal bisa lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ning sak ora-orane ora ketang ngomong telung kedheping paningal, ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Abimanyu wis tau tate lenggah dampar, tegese Abimanyu wis tau tate dadi ratu ning Ngastina. Abimanyu Koko Rabu. Kula suwun kanthi sanget. Oh Prabu, laturi ngunduraken negari menika dhateng kula menawa panjenengan boten mesaken dhateng jasad kula. Menawa panjenengan boten saken dhateng kula lan sakadang kadean Kurawa. Abimanyu, wonten dawuh. Wis tutup. Inggih sampun ya wis muduna saka dampar. Balekno. Negara iki marang panguwasaning Yayi Kurupati mengko sira kulup Atmajaku Tanjungana mundhak miradati kodrating Jawata. Tegesipun
yen Ngastina Bali ana pangwasane para Pandhawa, sira kula pengin dadi ratu, Bratayuda ora dadi lho Abimanyu. Hari Sengguni cegat dalan pateni kabeh. Madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaing bukir marbak bangsa mirat kena sorating surya mekolan gunung gunung lah pun paripurna pun ngantos dumugi enjing yo nadyan kula rumaosi kata kalepatan kula rumaosi kalah kekirangan nanging inamipun tiyang menika dipun wenangaken budidaya mugi-mugi sedaya kula ing ngaturaken menika saged manani penggalipun para lenggah upamiya dereng kula sakonco nyuwun gunging samudra pangaksami yo Semar. Mugi-mugi langgeng pinangantes dumugi kaken-kaken ninen-ninen pinanganten dumugi puputing yuswa tansah sisnisinian yo atut runtut dumugi telasing yuswa mbinjang yo Semar purnaning gati suro sudra jayane ingkang ratso braso tampilah Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih ndara. Thank you.
dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gadot karo Kakang Anturjo. Ora janjane iki arek ening apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane mung sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Hah, raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegedhe nempiak kurang sagak, kakehan gludhuk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampean-sampean niku ingkang wigati mboten ketang kula niku dieyeng-eyeng. Diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe di arahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae ndara. Perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking ndara-ndara Antarja, ndara Garkaca, ndara Antasena, ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicakke apik, nek dicakke ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana probeya. Welo. Ora nganggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani ngeteh sikik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Loro lopo dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti mbudidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Heeh. Wong kepenak ki nek mak cilikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun yo gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, diwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng kuwi. Wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Mula awak dhewe kudu wani ndandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Yo kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani wis kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur yo ling ladeni kanthi senyum ramah, ha engko pelanggane okeh-okeh-okeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, miling saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuan, sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Yo, yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi, tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar.
tan samar pamoring sukmo sinukmoyo sinukmoyo winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ing dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaru praptaning nata ing mandura Prabu Baladewa ing dumrajak tanpa larapan Yai Semar aku sing prapta Kakang Semar aja kaget. Dipun Semar tiang agung Baladewa sami wilujeng rawuhipun den yo Kakang Semar tansah pinanggih ing kawidadan ing sami kula praptaku adoh saka rubeda aku ngaturake pudiasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka nggih kula tampi ndadosaken jimat waduh Ndara Baladewa barang rawuh tro Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih Den, Ndara Tiyang Agung. Ya nulung garing katampa pangestu tampanana. Nun nggih, sangat anggen kang ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bukti kula katur nggih Den. Ya Petruk kanthong bolong tak tampa pangestu tampanana. Oh nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bukti kula katur nggih Den. Ya Bagong, tak tampa pangestu tampanana Bagong. Ning sing ngene kula mendi? Melu cepet iki lho. Aku nolih omong cepet banget eh nera tak imbangi aku ki biasanya alon-alon eh kono kok cepet iya wah Semar aja kaget aku prapto ning karang kadempel angge wigatosipun menopo jejeripun tiang agung mesinipun boten perlu rawuh enten karang kadempel cukup penjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dateng kulo Adan, supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Isawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep ngurip. Ngerti lamun wis ana telung sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esok tekaning pati mongko madal saring usodo
wis ora kurang-kurang gunku ngrawake para brahmana winasiswa sugata miyang kula nimpun supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigarta antuk karya nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura sinengga aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh Kakang Seman, Mandura geger ngendi di papan padha untran-untran, ngendi di papan padha unjuk rasa, mergo ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pakeblik ning tumama nang praja Mandura. Salajengipun kados pundi nalika semana wancing ingkang tak temtokake aku nglakoni prihatin kanthi srana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau rasaku ora kepenak, rasaku ora tekan ning yen to ngelingi kahanan negaraku paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning praja Mandura ngene ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh, ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali, luwe-luwe penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gelo, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula. Ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene kelas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh, Semar kapurih nopo? Aja lara atimu, aku tak matur marang sane Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang dak tampa. Nalika semana metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng riko ajeng ken dongani? Napa Semar teng riko ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cetane dadi kula nggawa ubo rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng riko mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentolo. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentolo ngikhlaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentolo, sampeyan ngikhlaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar. Aku mboyong Semar Badrana marang negara Mandura dawing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Badranaya. Thank you.
apa Bagong? Kowe arep ngopo? Sik Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar kowe atagoneng Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Neng bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kawanen kowe ning ngucap. Aku jane ora mentol lho, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar? Semar ki menungsa e, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Becara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok, wae iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah, aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar gogobrong ana maya. Badrana, Badrana ya. Nayantaka bojo gati. Duduk manang ngunung. Kowe duduk Pak? Ora. Aku jenenge duduk manang ngono. Wis rasa cerewet kok ngono dak takokke ora. Golek ki ndo Pak? Moh. Kowe duduk manang ngono golek ki ndo engko engko nggoro aku. Wis. Bales menane. Hah? Nek bapak arep digowo menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah gawanen bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Anda pancen kuwi ganggu tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak, ngono nek payu larang gak ke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya ta ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak kakek nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe ora perkasa to Pak eh waduh ngidoni Semar hah aku sing ora trimo aku ora trimo lah aku tekan kene kudu mboyong Semar eh ora iso mboyong Semar kena mboyong Semar wonten kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Eh. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro. Utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin apa? Gunung 10 wis to. Tamane Jugruk kabeh. Nah, yakin wis. Jenenge apa wis? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya. Iya, iya. Lah mung entuk nanti kok oh, gawan.
Gawan pada kowe. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur mengko ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep mboyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karo Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Wei. Nameng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Wei, eh benal, ana wong cacat sebentar wae. Wani karo Baladewa ngono apa? Aku ya iso. Kaya aja pamer swara nang kene. Seru aku cangkeme mbok aku. Nyebareke ora. Gong ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho nek. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrene wae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ngangu lho Pras kok mansi ngono. Kok nang kuyuh saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Eh, kok iki ngguyung apa Baladewa? Kok melu ngguyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ini suruh kowe kok kowe mesem-mesem. Ora kena, aku mung lucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panus maning jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon kok sapa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggolo, Kiai Galogoro Barat. Diar we. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Go. Isih kendhe. Burung tak empake. Ajarene iso nggo nutuk gunung. Ha iki nek ndo ra di matke ya nggo nutuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kangge, nek pancen kawan karo Baladewa. Kangge, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku ngene mbayang Semar Batrana aja lakon to coba, Gong. Ngerti papan wong neter kati dayan diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati. Gong ngopo kok mundur teratapan ya aku nah, terus oke es muisin ditonton karo Petro karo Gareng iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kate dayan. Bagong, Bagong. Bagong. Mundur. Mundur. Ngopo, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken. Temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora. Ning kowe minggat to. Kandhani ngeyel ora. Wah getun aku to. Rasih do gelut getun aku. Gayamu ora. Moto penge iki. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyok kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyok. Kula ikhlas. Didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa kula manut yen kowe kelas mapan dina iki tak boyong Semar Batranaya monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan ucap carita nalika semanten arsa mondo Kiai Semar Batranaya nang Sanata Prabu Baladewa eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasil lan kadidayan linangkung bebasan dewa ngejawantah dupi arsa ngrayang Kelurahan Semar Badranaya kena dayaning Kelurahan Semar Badranaya dawah kalenggak nata mandura ilang sipating nata mandura nenggih perjineman pasetan gayuh lumayet nenggih Sang Jaramaya
Lho ya ngawur to, Gong, saking mempeng kowe. Lah cengele semari kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Yai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan rata tenan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aduh, aku njaluk. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip. Aduh, aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh. Aduh Semar. Iya ya tak nek urip Jaramaya tak nek urip. Aduh. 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 Bagong kowe tak tutuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan nang iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Mir. Ki meng tengok nang kene kok. Aduh. Waduh. Ah. Bagong, lah weh, iki jan wis, iki tumbak cu, iki tanganku nang dhuwur wis lho. Orang apa-apa? Aduh. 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 Ah, Bagong, Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper e. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembre? Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu to? Ala. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok mana iki aku? Aduh. Ayo wetenge loro lho kae Gong men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Dinamung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampiko bejaipun. Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti. Samenika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isik ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Okay.
jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teko. Jebul niki wau. Sinuwun.